Lho Gareng kok iso mabur? Lho, Gareng wis tuku tiket pingenane. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis Gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng iki kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo iki rak yo golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih, bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mer. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbale Ndara Antasena. Nendi? Kae nang pelataran kae Ndragalkaca Ndrantarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngondak aku wong tuwa ora kene do nekoso malah cenguk-cenguk. Semarika den prayitna semuriris eka balik titiyane kandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar pripun Den? Njumbake lawan kesagu aku nalika semono, aku sagu diutus ning Ndarawati. Nggih. Aku sagu diutus ning Amarta, aku sagu diutus ning Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa, ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Ya pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karangkadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe
mujudaken gegayuhan kula Ndara. Ya, aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing atos-atos nggih Den.